Nggih, yuk. Nggih. Ayo diceluk anak-anaknya wae dhewe. Nggih, masalahe ra ditebih niki nggih, nglewati jembatan Siratul. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Adis Arista, Ning Kiki Amelia. Oh, dua artis. Kakean tanggapan sampai kerian arek iki rek. Kiki Amelia akan saya tampilkan si cantik jelita Ning Adis Ning Dias Adis sampai andir keliru potong Ning bayaran Marsa sampai Adis bolak-balik bingung ya. Matur sembah nuwun Mami, kagem Umi Kenti. Sugeng dalu Mi. Sugeng dalu Umi, ugi Umi saking Balung Mojo. Sugeng mirsani saking channel YouTube-nya Mas Dion, ugi MKD, ugi Budi Wijaya TV. Telan seperti lompati, ajur umur wis tak dekati. Ketan kali kulon ya kali, arep gabrang rana wate. Ketan kemati kulon kemati, enake podo abote. Iki ibu guru kabeh iki, Mbak. Nggih. Di belakang Ning Marsa akan saya tampilkan Ning Nana Saleho dan Ning Rani Asmara sing duwe iki lho Re. Kak ketugo kok mbak iki. Ayo. Yo gak oleh ngono to, Mas. Di belakang Ning Rani Asmara akan saya tampilkan pelantun tembang-tembang manis campur sari Ning Ayu, Ayu Sabdose, Ning Nyantika. Masih pelantun tembang-tembang manis campur sari dan juga seorang mua terkenalnya di kota Jombang, Ning Anik Kumala dan Ning Ika Rempong. Ayo minggir kei dalan. Iya. Iki situ. Ayo bleng. Kok muni kruk.
suwe tak suwiri kadhe selawe aja bapak kare salikur tak Iya. kaya kendang diburawut kaya ngene rasane ati kaya wayang ginawi lakon Di belakang Ning Anik Kumala akan saya tampilkan peranan penting Budi Wijaya, Ning Zuni Suyanto dan Ning Vikum. Sukrisna. ora-ora diarani luwung baya ditanani jawara-wara kadang segara bandeng nenek disautula syukur-syukur yang kena Jawa aku melu sak umpur-umpur Di belakang Ning Vikum akan saya tampilkan pengereman asli Budi Wijaya, Ning Mariati dan Ning Susan. Anyar iki. Surabaya pepene ngoti ngoti bangsa kang ramatan semoga bagus budi uripe ora percuma ketan kali soalnya kali arep jabrak kewate ketan kemati kula kemati yen tati nang padha abote Di belakang Ning Susan akan saya tampilkan Ning Rizky, Ning Titin, Ketokane rodok ngelu Mbak Ning Titin. Rizky dan Ning Titin Mustiko Waras. Ngelek ketera angin ya kumat maneh. Rodo. ali-ali mripate biru talali-lali ora nate ketemu wara-wara kadang segara bandeng nenek disautula syukur-syukur yen bana Jawa aku melu sak umur iku Sakare ning Rizky kali ning Titin dipun lajengaken Pemain sinetron Ning Endang Sukendut, Ning Sartini. Niki Ning Monggo, Bu. Endang niki pemeran opo mi? ning sinten Ning Endang tersanjung. Tersanjung. Ning Sartini Calon Bu Lurah. Pemain sinetrone.
bagian jenengan. Monggo dipun aturi katur senior-senior saking Budi Wijaya temriki wonten Ibu Yayu tuan rumah saking Mantup Lamongan. Nggih. Disusul Ibu Mary saking Mojosari, ugi kunjo Ibu Irma saking Jombang. Anyar iki ketoke. Anyar-anyar. Anyar iki. Monggo Mi. Bu Inga, Nggih. sepanuwun sepindah balik katur para rawuh ugi pini sepuh haji sepuh ingkang sampun rawuh mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya. Sesarengan oleh artis Bedayan Sekarsari. Sekarsari. Monggo dipun aturi lagune Mas Jono. Masih bersama Delewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos. THJ Audio Fortuna Leteng Sumonggo. Susu anget-anget asik-asik gedang goreng panas pisang. Yo hong disediaaken yo ron nang meja yo dasarane. Warung tenda pinggir dalan asik-asik kan toto ayu temenan. Wes kadung jadi langganan eman sing bisa son gawe aku. Yo, bareng-bareng Budi Wijaya. Ino. Angan-angan kopi susu rigong borodia kami awak sekel lan ukodang biang nogo godang goreng iki aja enak ili ono kadung kurang enak ngurangi pangan riko yo. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Kopi susu anget-anget asik-asik gedang goreng panas pisang. Yo
Selamat kepilang temangipun Banyuwangenan. Terima kasih.
tertib. Ah, Tertib nggih, tertib nggih. Gantian, gantian. Benar cerita burung-burung, dirimu selalu berdusta. Benar kata bisik angin, kau takkan pernah setia. Namun baru sekali ini hatiku engkau sakiti. Namun baru kali ini mataku menjadi saksi. Ilalang ilalang, walau cintaku hilang. Ilalang ilalang, jadi saksi cerita malam. Iya. Sapa sing ora kedanan mripate lalak-lalak awe-awe takut rasa tikut yen to nyawang manis sesamanmu. Sayangnya anakku loro wis rondo kudu jaga kembang desa. Kapan bisa keturutan mamang putra urip bebarengan. Wangi, kongatan sah kelengan.
spesial DJ Budi Wijaya sing gurih goyang ya. This is Putra Budi Wijaya Jombang featuring Fortuna Lighting support by PHJ Audio Campur Sari Lewu and Gus Jackson. This is DJ Abel Project Vision. truk andalane kan Mas Didik ora wantaiku pimpinane dasare Pancasila
kesenyatane pancen kota Jombang iku kota pendidikan kena kanggo contoh kanggo patuladan rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kota Kabupaten Jombang. Mbak Inge Nggih Mami. sepina malih matur sembahun kagem para sepuh haji sepuh ugi konjo untuk sedaya warga ingkang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya. Yuk Nggih. jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda, segera akan Anda saksikan Para pelawak-pelawak kondang yang akan diawali langsung oleh Cak Galih. sepina malih matur sembahun katur jenengan sami. Yuk ana wong Jawa ununen jroning suka kudu eling lan waspada. Nggih. Bejo-bejane wong lali cek bejo sing eling ngamong rasa ya among waktu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli mriti di malam hari Lan kula ning Inge Wijaya ngaturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh.